nyongkon ke pipe. Pengin bojo tapi turung nyambut gawe. Wong tuane pacarku wis takon bae. Pacarane wis suwe kapan bojone? Bapane pekarangan sing bang lor dididol bae kanggo model nyong bojo karo cah kae ben nyong aja dadi bujangan bae mane nyong kon ke pipe salanang durung nyambet gawe pengin bojo cenceng-cenceng mana ngasap lur duit sing akeh aja ngaduna wong tua. Pikir-pikir senggane nyong bojo tapi ken durung kerja terus bojo nenyong dicatu apa lih loken iya urip melu mertua nganggur ora rumangsa singana urip mung gawe nelangsa pantes saya wong lanang awit esi bujangan duwe kerjaan lan duwe penghasilan. Pengin bojo ya gampang, wis ana persiapan. Mane bapane ora dadi keblokan. Mane domong na bapane, pekarangan sing manglor dididol bae. Kanggo modal nyong bojo karo cah kae, ben nyong aja dadi bujangan bae. Mane nyong kon ke pipe senggane nyong bojo tapi ken turu kerja terus bojo nenyong dicatu apa lih loken iya urip melu mertua nganggur ora rumangsa singana urip mung gawe nelangsa pantes saya wong lanang awit esi bujangan duwe kerjaan lan duwe penghasilan. Pengin bojo ya gampang, wis ana persiapan. Mane bapane ora dadi keblokan. Apa sih, Mak? Bocah lanang, kok nyambet gawe? Pintere mung mantur-mantur tok. Kon njaluk apa sih? Pengin bojo, Mak. Walah, pengin bojo apa? Peng-pengan men dipikir-pikir senggane nyong bojo tapi ken turu kerja terus bojo nenyong dicatu apa lih loken iya urip melu mertua nganggur ora rumangsa singana urip mung gawe nelangsa pantes saya wong lanang awit esi bujangan duwe kerjaan lan duwe penghasilan. Rokok-rokokan bahasa dina-dina kon kurang ajar kecil-kecil apa ini barang kaplak kayak dia kelakuan itu untuk rokok dua duit kan duit apa? Duit setan jual baju